kita jajal suapan pertama, bos ya. Suapan pertama. Loh, teksturnya kok ngene iki, bos ya. Renyah, gurih, asin, pokoknya genah nyeni. Kowe madian, udan-udan, tambule taiko kres glogok tiba. Dian ora getun tenan, bos. Gedang ya tilikane ning bronjong kuning. Taiko kres oleh rega piro? Iki regane meng 30.000-an. Tur nek akunmu bejo, kowe iso oleh di bawah 30.000. Berarti 500 gram. Iki nggo tambul, nggih pacitan, nggo panganan sok bodo ya genah kenek. Pokoke ora getun kowe nek tuku iki, bos. Wis ndang ya tilikane ning bronjong kuning. Kayak di set up. Srit.